Bismillahirrahmanirrahim. Bahasa Yakti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bahasa Yakti dan bakal teko apa anak dan tajat susah saat temen ini diniti dikundi amrin yang dalam sabun-sabun berkoro itu kita paham. Iku ida panas tak? Ya, non sine. Fatas tata ya, kita fatas tak narikannya niti-niti sopo siro. Anu saking kuli amri. Sa kula mongko abot ala sofi bini ngatara sewong kami duweni amr apa ilmu kawro siro bini kan amr. Semama mengkonuli utawi perkara alimakan geniru koma minat tadi disanggih urut-urut bila ingkar yang dalam ingkar ya ingkar itu mewain dilihati kelawan tangan kembali lisan mengkonuli lisan sumakol di mengkonuli hati iku makhudun dan alap minkoli sanggih dawikan di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mantai sapane wong kulo aningali sapa man mungkaron ing perkara mungkar falyu wayyiru dilamar falyu wayyiru mongko waono sapa man ing mungkar biyadi tantangane man kalam ya stati mongko ramon ora kuwasa sapa man patilisani mongko kelawan lisan mongko ramon ora kuwasa sapa man patilisani mongko kelawan lisan man Pailamnya stati mengkulaman ora kuasa sopoma Fabi kolbihi mengkau kelawan hati nama Wadah dikautan mengkono Bi kolbihi iku adhakul imani luweh lemah lemah iman Hai akon luma tegesi luweh kiti-kiti perkoro Yalisa mukang wajib opoma al insana yang menungso Ayak kia yang kau nekani sopo insan di iklan ma indal aji nalikane apes aniliyati sanggeng tangan walisan ilan lesan ya naus krono satu menek kelakuan itu yang dulu kuoso alai ngatasi ingkar di kolbi ingkar di kolbi menggalik nira popo diri sepokulu ahadin satu-satu mongsu masalah tertiti nguwai ingkar kan diliati belisan bekal kalbi iki urut-urutan iki diambil saka hadis Kanjeng Nabi Muhammad rahimakum. Ya kuciniman rahimakum mungkar nek minggu meneng kumpiyen hadis. Ini urut-urutane pertama karo tangan, karo lisan, terus karo hati. Karo hati niku iman sing paling penting. Maksudnya ini kewajiban sing paling sithik. Ya, kewajiban yang paling lemah, paling sithik kangge manungsa nalika roh kemungkaran kuwi adalah ingkar bikorbi. Sebab ingkar bikorbi ku kabeh manungsa mesti iso. Iya toh? Mesti iso wong pegel atine ingkar itu mesti iso. Lalu disyaratkan minimal kuwi. Nek sebab kuwi serene. Kabeh wong iso. Wadah utai kena tafsir itu berarti perinci apa itu penjelasan itu binaan kroman jenengake ala anal murad dasak temening yang ngatasi saat ini kang dengkar pake nal iman disangki iman iku alah malu kira-kira maka karena kau keterangan juga utai maikal murad kang dengkar pake min kau disangking daga utala wa maka nanggau nyudia imanakum wa maka nalam ra'ono sopa Allah kusya Allah wama kana lan ora ono sapa Allah iku liyu di doyayu
yu bayi ule. Kok niat-niat aki sapa Allah? Kok niat-niat aki sapa Allah? Imanakum ing iman sira iki lek maknane lengkap iki kan mane ma apa to? Lala sing dilajukut ya. Lajukut iki lala iki amun nasab layu dayi a. Lan lajukut amun nasab. Kaya maknane entem. Kok niat-niat aki sapa Allah ngono ora? Cikari kamu gak ambil nasab gak cukup. Hindari makanan kalau cikari kamu gak ambil nasab gak cukup. Hindari makanan kalau lamnya cukup. Kok niat-niat itu sapa Allah ngono ora iman aku ing iman sira kabeh. Ai salat aku tegese salat sira kabeh nanti sing masuk iman itu salat. Nah, mengkono hadis mbadari kaat atur iman sing masuk iman mengkono adalah amal. Jadi amal yang paling lemah nanti kalau kemungkaran itu adalah ingkar dengan hak bodoh nanti ayat ini liyudho jiha imanakum iman itu yang dimaksud adalah sholat jadi amal, ya, amal sholat nanti kalau Quran itu pentafsirannya ini itu butuh ahli tenaga jadi maknani apa itu secara makna secara lafaz ya Allah itu tidak menyanyiakan iman iman kamu pada sebuah masalah ketika roh kemungkaran ini ngaji mengerti karena itu Quran itu gak enak jadi mau dipahami berdasarkan terjemah yang ada kalau urida mengkola mengarpake di kelawan kalau ta'ala apa dulu dohiri kodi ta'ala lak dimakan apa anaknya dohiri apa anaknya dua utai iman gak parah dua utai iman itu atas itu beneran tapi kita gak kuat macam itu sekarang apa ini gagal pedang sakter. Kama kaya keterangan maro kang wis liwat apa ma? Trama kang wis liwat. Apa ma ngene? Fusira den tafsiri apa qaulhu ta'ala bi aqali samratihi kelawan luweh gidik-gidike wae iman. Si tafsiri kelawan luweh gidik-gidike wae iman. Waza utai ikilah waza utawi ikilah fasaro kusiro bi akoli samrotihi ikula yunafi ora nafi ake apa hada anna imanal mungkir sak temene imane wong kang ingkar sak temene imane wong kang ingkar bikol bihi klan atine mungkir iku kot yakunu terkadang ono min mungkiri ketimbang imane wong kang ingkar biadihi kelawan tangane mungkir aulisani uto lisane mungkir dadi lek nengkono wimeng iman iku diartikan sebagai amal tukak dimaknani iman iman yang sesungguhnya berarti iku kena dipahami terkadang wong sing ingkar dalam hati tok niku imane luwih kuat daripada sing ingkar karo tangan karo lisan paham ora mulane teng kono gak ditafsiri wa dari ka'taful iman gak iman sing sejati tapi adalah ditafsiri kelawan amal ya. Seolah-olah nek wong sing ingkare karo apa iku karo iman niku diartikan bener-bener pancen iman wong sing ingkar karo ati niku berarti wong sing imane lemah. Lemah banget. Padahal kenyataan wong sing ingkar karo ati niku kebanyakan ya mungkin luwih imane luwih kuat daripada wong sing krana dheke ora mampu. Ora mampu nguwai, ya ta? Ora mampu ngomongi. Nah, ngene iki. Sinten jembahne wong alim tenan yo bener pas. Bismillahirrahmanirrahim.
Kala dawuh sapa Maula ala qori. Jeneng wong jeneng angel ya. Ya sapa Maula ali Maula apa ki? Maula ali qori. Wala yabudulan ora atuh apa kaunul maknal anane makna iku fal yughayyirhu nggih fal yughayyirhi rabbahu nggih maknane ngene fal yughayyirhu mongko ngwaono sapa man utawa mukallaf ing mungkar kemungkaran meng man ro'a mungkaron mungkar bihimmati qalbi kelawan sejone atine mukallaf wa du'aihi lan dungane mukallaf rabbahu e rabbahu ing pangerane mukallaf fa inna himmatar rijali krana sak temene sejone pira-pira rajul rajul wong lanang iku tahdumu kutuh dimu iso ngerusak atau ngerubuhake apa himmah aljibala ing pira-pira gunung rijal iku sing maksud para wali kama kaya keterangan kula kandha sapa Abu Abdullah Al-Qurasyi di ashabi maring pira-pira santrine Abu Abdullah ingkaru mungkir utawi ingkare wong kang mung ingkarilah ingkaru mungkir utawi ingkare wong kang mung ingkar paham ya ingkar iku pekerjaan wong kang ingkar ki wong wong ingkare wong kang ingkar aja bingung kon kula bil batin iklan batin min haisul hali saking sekirane tingkah iku atamma luwes sampurna minuhu ketimbang ingkar ingkare mungkir min haisu bidhohiri kelawan dohiri min haisul makoni saking sekirane kang den ucapake kila den dawa den tambah den aturake lahu maring Abu Abdullah arina meruhna sapa sira na ing kita ayatahu ing pira-pira yo ayatahu yo nggih inkaru mungkin atama minhu inda mufriki tariq nalikane ing dalem panggonane nggon pisahi dalan fajalasa ya fajalasa mongko lungguh sapa Abi Abdullah inda mafrokil torik ing dalem nggon pisai dalan famarro mongko liwat alaihi ketemu kelawan Abi Abdullah sapa apa bigolun bigol kewan bigol ya alaihi ku tetep ing atase bigol sirarul khamrin utawi jun isine arak jun isina arak fa asaro mongko isaroh sopo Abu Abdullah bi usbuhi kelawan dri Abu Abdullah bi usbuhi kelawan dri cine Abu Abdullah ilaiha maring jiror khomrin fakola mongko ngucap sopo Abu Abdullah wa utai mungkar iku hadha ikilah jiroru khomrin fa asaro mongko kepleset apa albigolu bihol fatakas syarat moko dadi pecah apa jiror wa marolan liwat bihi kelawan Abi Abdullah sopo akhoru liyane wa akhoru lan liyane liyane itu maksudnya bihol liyane senggawa nggawa jun ngerti jun ya jun ini ada sangka lemah gak ada banyu tapi ini tinggi isa ini arak ngerti itu jun ya seorang ngerti ya kendi tapi gedi tapi gulune ini kena di kempit ini tapi ndase ini ngene nyerong aneh nyong halus tapi yo rasa gedi gentong nek sak gedi gentong wong ra kuat yo isine paling sak timbung tapi wong biyen niku aku cek ngonangi wong edok-edok nek golek banyu diate ngene kuwi karena jaman biyen niku rong wong cek rong iso gawe timbo sing sangka karet sangka anu kro iso isone kan sangka lemah gerabah jenenge jun. Nah, ini bahasa-bahasa kuno nih. Wong cah saiki ora Jawa jun. Kendi ini paling saiki wis akeh weruh. Iya ta?
Cah cilik-cilik itu tuh kendi no perang. Karena saya kira anak wong ngombe tidak ada kendi. Anak egar, galon. Padahal kendi u banyu lah tidak ada kendi u adem. Diombe enak. Saya kira kendi u gunanya lah anak wong mati tiga. Saya kira kendi u gunanya lah anak wong mati tiga kuburan. Anak wong ngombe, si ngombe malah wong mati-mati. Wawa utawi abdi abdillah iku yaf'alu ngelakoni sapa Abu Abdillah dari KM kono asyara mung isyarah pa asyara sumakola mongko nuli ngucap sapa Abu Abdillah hakadha ing mengkono-mengkono isyara yakunu ono apa al ingkaru ingka tadi ngene kamu kan disebut nih maknane ingkar di kolbi niku iku himae ati ya sejone ati lan dungane ati maring Gusti Allah supaya kemungkaran kuwi ilang. Dadi atine ya ingkar ya ndonga iki luwih sempurna luwih apik daripada sing mengowahi dengan ya, dengan tangan karo dengan lisan. Ku dawuhe Abu Abdullah niku wau murid-muride diomongi ngono. Kuwi apik ingkar dengan hati terus ndonga maring Gusti Allah iku luwih apik. Terus enak wong sing takon. Buktine napa lek donga karo apa iku? Karo pek napa iku himaya ati iku luwih apik daripada ingkar dengan tangan karo lisan. Ya wis saiki dibukti. Abdi Abdullah lungguh ning dalan, pinggir dalan nang tidak persimpangan ya. Enak himar bigol kewan ya cara kewan angkutan lah tidak paham ya jaran mana gawani jun di sini ah arah war ngomongi wong senggawa arah atau ngomongi bigol kan gak mungkin arah gitu agak mbak anu kok disaroi ini disaroi tak karu di sini ya, karu muni hada wahada maksudnya kemungkaran itu ya iki. Iki termasuk kemungkaran. Apa iku? Himar tinggi ngemot arak. Didudingi tok iki kepleset. Kewane itu kepleset arake apa? Pecah. Dadi ora usah diomong, kuwi malah luwih sempurna. Gua nek enek nek liwat nek didudingi tok kepleset. Didudingi tok. Mulane kemeng dongane wali, dongane rijal kuwi iso ngejurne gunung. Saiki dungo rapat mandi kan. Aku di lama itu gak pede ya. Sebab aku ya, nah, wong ini lah kakan dosa itu dungo rapat mandi. Ya. Aku di ngerasa ini lah dosa aku saiki wakil kan. Arko apa-apa aku males ya. Terus Quran males. Tahajud apa mana males. Jamaah aku lah males ya. Saya ada perasaan rada aras-arasan. Sholat sunnah kau beliau berarti ayuh enak perasaan abot, itu pertanda dosa, itu wakil banget. Lalu kau dungu ni surah rapedi, dah dungu ramadi, mana dungu aku ratau tenaran saya, ratau mandi. Tapi ya tetap dungu lah, bah dijabai bahwa. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihan, utai kau nak pepeling lu. Ala walu ta kang kawitan. Dadi nek wis rumangsa ya kudune krasa wong iki wis mulai jamaah aras-arasen, qobiyah ba'diyah abot, deres Quran aras-arasen, qobiyah ba'diyah abot, deres Quran abot, ngaji aras-arasen iku wis dosa wis akeh banget. Ndang di introspeksi, dikoreksi di awak iki apa ya sing tak lakoni. Yo kagak dolanan sing jelas sih. Yo. Tuh adzan di sana. Thank you.
Dosa kayak, oke, wong ini aras aras untuk dosanya kayak.